ngeblak maruta kekancangan Anggegana. Sanalika Sirna sinambut dening Sarating Sang Hyang Arga ingkang nedheng manjer ing madyaning radi. Ora mantra-mantra adeging karaton negari Indraprastha ya negari Ngamarta. Tuhu negari ingkang Kuncoro Anjayeng Bawana. Dasarnya negari kang ageng jajahanira. Tuhu ingkang lenggah wonten ing Damarcana datan mantra-mantra nggih Sanghyang Bathara Darma angin Jewantah ingkang manungsa wonten angganing Sang Prabu Puntadewa. Nalika semanten duping ngawontenaken masyarakat dening sanjaning para kadang Pandhawa. Datan kantun iki nglarapaken miswanira Sanjaya lanjur Pandhawa putra ing Jodipati. Ingkang wis katon lenggah wonten ing Datulaya datan sanes kejawi namung Nalendra ing Dwarawati ya Nalendra ing Dwaraka Pindawarni. Nalika semanten eling-eling pragiling Pandhawa senajan to tinemu taruna ananging gadhahi paningal batos ingkang tuhu lantip panggraitane. Pramila Sang Raden Sadewa nggih nyomulat marang ingkang Raka ing Dwaraka sasampunira rawuh lenggah mring Datulaya Praja kaya-kaya duweni rasa cubriya. Ananging sakmangke ajrih nggih nyobadi sumurun amatur wonten ngesanura teng Raka Sang Prabu Puntadewa. Pramila datan bisa kawedharing lisan ingkang dados pangunek-unek ing Sang Raden Sadewa. Duwi Sang Prabu Puntadewa arsa miwiti wawan sabda ingkang dereng kawedharing lisan. Leng-leng ramyan ingkang driya Leriwang Candra patawengan ing jas katuriktan limut kapyarsaning rojit remeng driya nawung kekuwungan Hyang Wisesa Nyuwun agung mugi ngayomana marang Praja Negari Indraprastha sakukubanipun. Nuwun mangke Koko Prabu Sri Bathara Kresna, Koko Prabu pengayoman kula ing Madyapada prapting delahan. Koko Prabu Sri Bathara Kresna sarawipun Koko Prabu Indrawati ingkang rayipun Darma Kusuma ngaturaken
asung pasegan panakrami mugya kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Ndawawati. Ya jagat pangestunggara wayahu Bathara jagat. Ya jagat pangestunggara wayahu Bathara jagat jembare ora jamak. Kawula nuni nggih angger napa niku Yayi Prabu Darmakusuma ngaturaken asung masegan panakrami wonten ngersanipun ingkang Raka Indrawati sampun kula tampi damel bombong cas manahipun ingkang Raka Indrawati. Mboten langkung kula ngaturaken pudya pangastana kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka anak Yayi Prabu Darmakusuma. Yayi Nun Koko Prabu inggih sampun sanget anggen kula tampi ndadosaken Cundaka Wangriga murda mawahana kabagyaning gesang kula mugi kaskecaken. Yai sampun boten kirang prayogi anak Yayi Prabu Darmakusuma kawula non. Wah Jlitheng kakangku Raharja rawuh muring muraja negara Ngamarta. Oh anak adhiku Werkudara ya. Raharja rawuhing pun kakang. Wedhe. Nggonku sowan rawuh ana ngersane kadangmu Ngamarta. Anak Yayi Prabu Darmakusuma. Yo aku ngaturke basaku katuruk. Yai tak tampa Werkudara. Ora lewat pangestune bab kakangmu Ndrawati wae tampanana Werkudara. Tak gegem dadekake jimat ora liwat prayogana. Iya. Iki lha kok teko dadi emban Ngamarta padha tuku sendal iki. Dumeh ana ing gisiking samudra. Banjur tuku sandal kanggo oleh-oleh. Waduh. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yai kadangipun Kakang Yayi Madukara Yayi Jlamprong Yayi Arjuna tak tampa ora liwat pangestuning pun Kakang wae Tamanon Arjuna Yayi Nun. Nggih Koko Prabu kenging menapa teka selaganipun benten kelawan padatan. Waduh Arjuna pun kakang iki wit biyen nganti saiki ora ana bedane. Nggih. Kaprayogakaken. Kowe wis ora kurang kepenak. Nuwun sewu Koko Prabu. Atus pundi? Sinaosa randhat ngen kula ngaturaken saderengipun kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Jernyatanipun paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kestu rawuh nalika kula boyongi kanthi kula ngaturaken gandhik sak kembaran atur nawuh wonten Paraja Negari Ndrawati. Dalah. Yayi Prabu kasinggihan mekaten Yayi. Wah, bejo kemayangan. Anggen kula sowan tinampi kanthi prayoga dening paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Keparenga sak mangke nulya kula matur babagan menapa ingkang dados gegondhelaning manah paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Sakintenipun kula sampun mangertosi Yayi. Inggih. Monggo kula namung badhe nyuwun pitedah menawi sak mangke anggen kula badhe mbangun candhi Saptarengga badhe kelampahan menawi dipun tenggani dening Kakang Semar Badranaya Koko Prabu Yayi Prabu nggih. Menawi kula dipun keparengake semua matur kula badhe matur terusanipun paduka anak utawi Yayi Prabu Darmakusuma badhe paring dawuh menapa Koko Prabu. Nuwun sewu ingkang dadosaken srana arancaking damel gangsaril lampah anggenipun ora kadang-kadang kula para pandhawa nglampahaken ngawontenaken inggih kula nggadahi lekas tuniga acara wingin bangun candhi Saptarengga menika nuwun sewu. Senes kok Kakang Semar ingkang damel srana dados syarat sarana kelampahing
Paduka Yayi Prabu Darmangsa anggenipun badhe mbangun Candhi Saptaringga. Menika sanes Kakang Semar. Menika sanes Kakang Semar Badranaya nanging nuwun sewu. Nuwun sewu. Menawi kula dipun paringaken kula badhe matur, badhe nyariosaken. Inggih. Kawontenanipun Kang Raka Ndrawati sak bidalipun saking negari Ndrawati. Sak bidalipun kula saking negaring Dwaraka nalikanipun kula tumuju wonten kedhaton negari Ngamarta kula nyumurupi wonten wujudipun cahya ingkang sumlorot wonten madyaning wana nalika ingkang Raka mrepeki kawontenan wana jebul timbulipun menika wana ing Bendarata wonten ing wana Bendarata menika kula marpeki wujuding cahya ingkang sumlorot lenggah sawijining pandhita. Largudara, apa? Awadyabala negara Ngamarta padha pating cengenges iki ana perkara apa? Wah. Padha ngrembug sandal. Sandal sajen disaut. Monggo dudu duweke. Wis ben. Tokno Dimas. Yo. Kula lajengaken. Inggih Kaka Prabu, sampun ngantos ngatosaken dumateng para wadyabala. Ih, sanjaring para wadyabala negari Ngamarta menika mboten kula gatosaken. Kados pundi? Pandhita. Ih, wonten sijining brahmana peparapipun Sang Pinandhita inggih Sang Begawan Wisakarna. Senes Karna Lele senes. Inggih Sang Begawan Wisakarna menika wonten ing wana Bendarata. Dupi kula nyurawedekaken kawontenan wonten paraja negari Ngamarta wonten ngersaning Sang Pinandhita Sang Begawan Wisakarna, Sang Penemban Wisakarna maring dawuh wonten ngersanipun ingkang negari ingkang Raka ing negari Ndarawati bilih ingkang dadosaken pagebluk Ngamarta menika sanes kok Kakang Semar Badranaya menika sanes kok Kakang Semar Badranaya ing Karang Kadempel menika babar pisan dedek. Nanging mboten sajawi namung para kadang-kadang Pandhawa ing Ngamarta piyambak ingkang dadosaken sarana pagebluk menika dipun rasaken dening para kawula negari Ngamarta. Lajeng sak mangke Sang Pinandhita Sang Begawan Wisakarna paring dawuh wonten ngersanipun ingkang Raka Indrawati. Abile malih paraja negari Ngamarta menika saged kelampah menawi lantaranipun ingkang Raka Indrawaka. Pramila kula sowan wonten negari Ngamarta ingkang dados kula namung badhe nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Lah iya, tumuli sak mangke badhe kula sowanaken wonten ngersanipun Sang Begawan Wisakarna. Mekaten Yayi. Menawi mekaten arawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu saderengipun para Pandhawa miwiti anggenipun bangun Candhi Saptarengga keduga badhe nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Lajeng dasaripun menapa Kaka Prabu? Inggih ngendikaning Sang Begawan Wisakarna menika kala wau ingkang dadosaken Nararetu wonten praja negari Ngamarta menika namung wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Kenging menapa pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada dadosaken sarana pagebluk Ngamarta menika dumadi Kresnane kene ngopo ya iki. Menika menawi sak mangke Sang Begawan Wisakarna sampun saged njlentrehake tuwin amedharaken werdining pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Mila Yayi, anggenipun sak mangke kula badhe nyuwanaken wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada menika kedah nganthi kalian kadang kula pun Yayi Arjuna, Yayi Prabu. Sumenging hang-hing makaya dalenging gondang nalin trompek marwa sing sang katri gumulung mangrombek ing wadya
Menawi mengkaten ingkang rayipun Darma Kusuma namung sendika ndederek nanging Koko Prabu kula menika ngrumaosi gesang kula mboten piyambak nanging sareng kalian kadang-kadang kula pun para Pandhawa kula badhe tetarosan kalian pun Werkudara Arjuna menapa dene kembar sumangga kemawon Werkudara bareng kakangku apa kepiye munggo siadi yen to iki mengko wujuding pustaka kapasrahake dening Koko Prabu aku mung manut jenyatane sing kagungan wujuding pustaka ora kejaba mung barep kakangku ngono Dimas yo Arjuna kepiye yen to mengko siadi ngetutke sartane ndereke kelawan tindake Koko Prabu kula namung kantun nderek waton menika dados sarana waluyaning Praja Negari Ngamarta ngono yen ngono siadi Arjuna sarujuk kula sarujuk Koko Prabu sampun midhanget piyambak bilih kadang-kadang kula para Pandhawa sami sarujuk inggih samangke tumuli kula aturi nampi kula pasrahaken wujuding pustaka Jamus Myang Jimat kalima sada nulya samangke Yayi Arjuna kakandya wonten ing wana Bindarata samangke kula aturi masrahaken Yayi sampun ingkang raka tampi kula ngaturaken manuwun inggih yen mangkono Arjuna wonten paring dawuh Marata Diayayo pun Kakang Kandhi tumuju ning wana Bindarata monggo Koko Prabu kula dherekaken Sadewa maju sajak arep ana atur wigati nuwun sewu Koko Prabu sewu-sewu kelepatanipun ingkang rayi mbumira tau kula tadhawadana ya ora dadi ngopo nuwun sewu lah kok teko sak mangke sak nalika madu Kanjeng Koko Prabu masrahaken wujuding pustaka Jamus Myang Jimat kalima sada dhateng Koko Prabu Ndarawati menika nuwun sewu kenging menapa mboten tetarosan kaliyan ingkang rayi pun wragil kamangka nuwun sewu sak menika aja kok tetarosan kaliyan kula dipun lirik kemawon mboten kamangka menawi babagan wonten wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat kalima sada menika tartemtu kula ingkang dipun masrahi Koko Prabu kenging menapa kula nggadahi raos cubriya malah sak mangke paduka Kanjeng Koko Prabu mboten mangertosi dhumateng kawontenan kula lho mengko dhisik Dimas Sedewa kena ngapa si Adi teka matur kang kaya mangkono mugi dados ning kawuningan Koko Prabu sinasa kula tinemu wragil nanging kula menika sagedipun wastani lante panggraita wasis waskita ing esti menawi tiyang kathah sami nyebataken ingkang asta wujudipun pustaka menika kula sanes kok Koko Prabu Ndarawati sejati nanging menika durat maka ingkang mindha warni kaliyan Koko Prabu Ndaraka kenging menapa kula mboten dipun tarosi kula kenging menapa kula mboten dipun tari kula menika mboten dipun tantik kinten-kintenipun pustaka Jamus Myang Jimat kalima sada menika dipun masrahaken menapa mboten lha kok teko paduka mboten menggalih bab menika aduh Werkudara iki jagat pangestungkara Sedewa kula ngendhawuh ndak kira bab perkara pustaka Jamus Jimat kalima sada diasta dening Koko Prabu Ndarawati ingkang sejati utawa dudu
kuwi mung manut pestining kodrat ya Yayi. Lho, liripun kados pundi? Yen to pancen iki mawujuding Duratmaka ingkang bakal gawe srana patine Pandhawa pun Kakang Lila legawa lair lan batin. Lho, mboten saged. Yen to Sadewa rasa rujuk banjur arep kepiye? Mergo arep tumuju menyang endi lakune wong urip iki yen to rampung mati. Lho, mengke riyen. Mbok kula nyuwun sak mangke maduka Kanjeng Prabu Puntadewa anglilani ingkang rayi Bumira tamu. Bidal Siadi Sedewa arep budal menyang endi? Badhe mlapat lampahipun Kakang Prabu Ndrawati. Ora usah ya Dimas, ora usah. Yen to sak mengko Siadi nekat arep njaluk baline wujuding pustaka saka astane Kakang Prabu malah mengko bakal gawe wirangi asmaning Nata Ngamarta. Pringaten kula mboten dipun paringaken. Ora, babar pisan ora. Inggih sampun. Nanging menawi kula mboten dipun paringaken mlapati ndahipun Kakang Prabu Ndrawati menawi mekaten kula dipun paringaken jejagi kawontenan Praja Negari Ngamarta. Yen to mung ngrondani kanan Praja Negara Ngamarta tak sumanggake. Ngaten kula nyuwun pamit kok Prabu. Nalika semanten Sang Raden Sadewa ingkang mingset saged dhateng negari Ngamarta. Eling-eling satria ingkang tuhulante panggrahitane Dupyan Jawel kang putra ing pringgondani putra njadi pateni Sang Raden Gatotkaca nadyan kanthi aji pameling saknalika bleber oncak saking dhateng negari Ngamarta Sang Raden Gatotkaca. Udara apa kaya ana perkara ingkang aneh-aneh. Aneh-aneh piye? Sapungkuri Sedewa lah kok dadian majamu loro sajak kelepat lunga kaya arep nututi marang Sedewa. Wah, tak kira perkara Sedewa rasa digagas banget bagune saiki awake dhewe ngupadi ana ngendi dununge Semar Badranaya. Mergo anggone para Pandhawa bakal kelakon bangun Candhi Saptarengga yen to tanpa pambiyantune Semar Badranaya tak kira ora bakal kelakon. Mungguhmu kepiye babagan Kakang Prabu Ndrawati babagan pagebluk negara Ngamarta mengko bakal ana trontong-trontong slek pepadhang yen mangkono ayo pun Kakang kanthi ngupadi Kakang Semarawerkudara. Ayo carian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni maya Wisnu Pratenta wis anggeni maya Wisnu Pratenta pancen lantip panggrahitamu. Hai. Tak jawel nganggo aji pameling. Mung cukup tak batin lah kok kowe klepat melapat karo pamanmu ing Bumira Talun. Paman Sedewa iki. Ngene ngopo Dimas? Lah kok dadi pun Kakang mbok jawel tumuli aku ya klepat nututi kawan Siadi Pringgondani.
Mangkiri Paman Setiwa apa? Menapa sintenipun Paman Setiwa badhe melapat tintahipun Koko Prabu Ndorowati? Mestine ngono. Mergo aku ora nrimake yen to wujuding pustaka Jamus Miyang Jimat Kalimasada oncak saka negara Ngamarta. Sami. Mergo kula niki nggih duwe rasa curiga. Curiga piye? Curiga menika Cubriya kok curiga. Lah, curiga ki keris karo mangsamu. Kalian Wa Prabu Ndorowati menika kaya-kaya wong membo-membo. Pancen bener Gatotkaca. Lah iya. Lah kersaripun sapake kados pundi kula namung kantun derek. Ngenteni wektu ingkang prayoga supayane Koko Prabu Puntadewa linggar sartane budal ngupadi ana ngendi dunungke Kakang Semar Badranaya. Ngaten. Iya. Rekaton kula namung kantun derek salajengipun kula namung mastuti dawuhipun Paman Setiwa Ibu Wiratawu. Iya, Gatotkaca. Sang Hyang Tata Kalana. Kalana kalaya takut maringkut. Ingkang miling-miling saking Dirgantara. Negeri Sang Ditya Kala Jenggiwara nalika semanten dupi mulat tiga satria ingkang mapan tapel wates negari Ngamarta dupi mulat jagating Sang Radenantara jengking katon suwung merga bingung tumlawung manahira satring jangkal bumi nalika semanten dupi manuk wonten angganing Sang Radenantara negeri Sang Ditya Kala Jenggiwara saknalika datanipun Wadasena ngerung-guru ambalik kaya yaksa ngamuk marang mangsane. Loh. Piye? Manungsa ora tataran. Ora Gatotkaca kira kakangmu tegel. Nuwun sewu. Kowe dudu kakangku. Kowe dudu kakangku nanging kowe demit sing mancing ning ragane kakangku. Wah, edan. Ayo bali. Mah. Ayo bali. Mesakno ragane kakangku. Mah. Aku nek rong setelke caping gunung jedik jadil gak kurang bali. Jolo. Ora sudi tak julke. Jolo. Jul aku ora toculke gigit mati dening aku. Ketaman dayaning sumping suket kala jero mati dening. Panas mati. Waduh. Wah. Ayo bali ora. Bali ora wakot demit ngeyel. Waduh Dimas lupute pun kakang apa aku teko mbok piting-piting. Waduh kakang menika wonten kawontenan menapa teka kula dipun piting-piting dipun mulasara kaliyan Yayi Gatotkaca. Kowe ora eling merga kowe kampiran. Lho,
kula kampiran. Iya. Nek ngaten wonten demit ingkang ngangslupi kula, mestine ngono. Lah kok teko mboten Yayi Gatotkaca mawon ingkang kampiran. Nek Gatotkaca ki ora kampiran ning sok ngampiri kok nek. Ora kang slupan ning malah ngangslupi nek. Nakal bareng kok yo diomong-omong. Wis sing dadi nyatane wae. Ana wujuding Duratmaka ingkang nganthi wujuding buta utawa demit ingkang sakmengko ngangslupi ragamu. Kersanipun ayo dimemanuki lakune menungsa kae. Dian lah kok adine ampuk. Kakangne gampang arep tangslupi lah kok adine Digdaya lah menungsa ora tatan. Sajak anak-anak pendho ora iso disangga endeng. Yo kowe. Kowe demite. Ayo. Sing ngangslupi kakangku. Ayo bener. Guyu. Loh, lah iya. Ayo bali, ora sudi bali, ora sudi, ora bali aruto parepeksa. Ora kena. Saya dalu aras abyor sorot lintang kanggo medhap titi sonya madya Patri pemrang gantaning pos pita karang jawaning pudyanira Dico Barombrang lir swaraning madu pranta manungsung sarining kembang Astungkara sidam sekaring bawana langgeng Kaki Prabu Ndarawati kula penemban teka jeneng para wis ngasta wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Yai. Mesti kemawon kula nuhoni dhateng menapa ingkang dados dawuhipun Sang Pinandita. Inggih Sang Begawan Wisakarna. Ya ngaten. Iya, Kaki Prabu Kresna. Nggih. Kamangka uga rapangling Raden Janaka. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk sandhap pepodo Sang Pinandita Sang Penemban Wisakarna
Ya iya Raden tak tampa. Menemban. Apa Kaki Prabu? Mriko pertapan utawi wana Bendara kok mambu mi ngene. Damel ngintir-intir kula. Ana ratu kok ngintir-intir wetenge, kudu betah poso, betah prihatin. Ya ngaten. Sakmangke kandheng kula sampun nyuwanaken wujudipun pustaka Jamus Manjuman kali Wisada. Kalan rayi kula pun Yayi Arjuna. Babar pisaning Yayi kula Arjuna nyuwun supados sakmangke paduka amejang isine wujudipun pustaka Jamus Manjuman kali Wisada menika. Iya Kaki Prabu. Nanging mengko dhisik Raden Arjuna kula wonten dawuh. Anggon salah sawijining titah keduga bakal nampa wejangan ya surasaning pustaka Jamus Manjuman Kalimasada kudu suci luwih dhisik lair batine. Kamangka anggon jeneng para Arjuna sowan ana ngersaning Sang Begawan Wisakarna ndak sawang. Jagatmu lan lair batinmu durung katon resik, durung katon suci. Mula kang saka kuwi apa kira-kira mengko Raden Arjuna kabutan yen to tak dawuhi supayaning ngunjuk sawijining tirta kang aran Tirta Panjuta ingkang keduga bakal gawe srana suci lair lan batine Raden Arjuna. Raden soroting pantam sumula amadang jroning pasareyan menani watana remu-remu kalingan ngangrangan sang diwah manah hengkung sumungkem guling sang kakung rerepa alon wuwu sira Bapu Yayi eman Wiratati Bronto Yayulun tada runte ulun tada runte menawi mengkaten ingkang dados sarana suci lair lan batosipun ingkang abdipun Arjuna kula namung sendika ndherek penemban marata Dyagi maju mrene bakal ndak unjuki wujuding Tirta Panjuta Raden Arjuna. Malah dibuang. Ngapunten. Pocapan Agus manten nenggih Tyan Arjuna ingkang wis kepareng ngunjuk Tirta Panjuta. Sang Raden Arjuna datan pranya bilih jatosipun punika tirta ingkang denisi mawi daru beksi dening Sang Tapa Begawan Wisakarna. Upami sanesipun Sang Raden Arjuna estu sampun lebur kuandhane. Eling-eling Tyan Arjuna satra kasih dewa saka digdayaning Arjuna saka ampuh tirta ingkang kaparingaken nrodhok anggane Tyan Arjuna jelek dadi wujuding yaksa gedene sak Prabata Siwi. Kiri-kiri nyalir Prabata abang ngawlagar mangwohing mungsa aminta lawan anggrasa singalir mandhapta ing kadhegayon
manubru manungsa ora tatanan penemban wisa karna laku teka dadi ragaku kaya ngene wujudane aku ora nrimakake penemban kowe kudu tanggung jawab ya jagat pangestu karo Raden Arjuna ana paran aja kaget sak temene iki mau dudu kok salah kedaden dudu kok merga akehing dosa saka Raden Arjuna sartane akehing tumindak ala ingkang wis mbok tindakake nanging sayekti ragamu ingkang ora kuat nek ngono aku dadi wujud kaya ngene merga ragaku ora kuat iya banjur seranane apa supaya aku bisa bali kaya wingi uni Raden Arjuna ana paran yen to jeneng para isa pengin waluya nirmala temajati-jati temah mulya kudu bisa mateni Semar Badranaya merga kuwi dalan siji-sijine merga Semar Badra ingkang ora tansah nggatekake kelawan Raden Arjuna Semar kowe ora tanggung jawab pateni gaglak lempamu Durna, kula wonten dawuh. Luwih dhisik aja badar. Merga lelakon kang kaya mangkene iki bakal ana sambunge kemarangipun Sang Perempuan Wisakarna. Wujuding pustaka kudu mbok gawa. Samengko ayo tak kandhi memanuki mlapat marang lakune Raden Arjuna. Monggo kula dherekaken. Kaya kodanan kan lambine teles Tidam prabawaning paratri Sasatara wis mancara kawuryan
jiwa memanise manggap srinarteng Sinimaka sangya prodase aklarane cakra winu Prandene paksa ke beken saking keng paranggono kang suwiwi warata tanpa sarawuhipun Ndara Abimanyu kula ngaturaken sewu lepati agung pangaksami Ndara. Mbak bilih keladuk anggen kula kalian adi kula loro gegojekan nggih Ndara. Gong. Bocahmu loro darep nendi? Arep nginep kayake kae wis men. Njaluk ngopi ya truk aja sumelang ora kowe. Oh ae. Wediku ngono terus minggat ora bali-bali ya. Monggo demung kosong saron blong kabeh. Ha sisan kempul kabeh wis ora sanggup apa. Tak gameli tak tung-tung i. Ingel. Nyadeng tetukan Ndara. Mbok pilih wontenipun ingkang ati pun ala gareng keladuk ngen gegojekan kula nyuwun pangapunten. Nggih semanten ugi kula nyuwun pangapunten Ndara. Semanten ugi kula nyuwun pangapunten nggih Gus. Iya nala garing petuk apa dene Bagong ora ndadekake suwijining perkara. Alhamdulillah ora duka. Ya mung nak jaluk aja keladuk nggonmu kucikan. Nggih, niki pun paripurna Kak Ndara. Tak kira ora bakal paripurna nggonmu kucikan yen to aku ora prapta rene. Mboten. Kula niku ngrumangsani. Wong nek kucikan kira kena keladuk, monggo niki kahanane bapak nembe mboten enten ngomah Ndara. Nek nganti niki mengke bapak kesuwen le lunga, le minggat. Monggo nuwun sewu bapak niku nek omah nek lunga saka omah niku ora tau gek jeneng pamit ninggali layang karo anak. Mbok pira-pira ninggal surat wasiat sik. Mbok menawa lungane arep modar ya, Truk. Ora ah. Aku karo wong tuwa kira kaya ngono kuwi. Lah mbok menawa wong pekarangan Jembare ora jamak. Kae sing kidul UNJ kae. Kae wis dinyang karo investor lho kae 2 miliar ora dineh. Bapak ki can rada ngeyel kok, Truk. Wis men. Wedhus loro didol kabeh. Mbok menawa ya arep nggo sangule minggat iki. Ya mbok menawa. Wedhuse payu dituku Kasidin to. Heeh. Jan wis ora nyadong dukan Ndara. Nolo garing. Kula Petruk. Kula Ndara. Apa dene Bagong? Kula wonten dawuh. Aja kesuwen satane aja kladuk wani kurang teduga. Anggonmu padha gojekan mergo iki wancine dudu wanci baen-baen. Nggih, kula ngertos. Badhe nganti dateng pundi? Napa ajeng dikanthi teng Samas? Ora sah dodo. Wulan kono wae ngono. Lah mbok menawa arep bernyanyi berdendang dhuwur kono ya ana kok. Ayo wektu dina sak mengko ndak kanthi tumuju ning Garga Imawat mergo saka rasa pangrasaku sartane miturut sasmitaning dewe ingkang tak tampa. Wong atuwamu
mapan ning Arga Himawat nala garing Petra Wadene Bagong. Permarane mangaswamya ngambrang kate karenaning kaswase yaneng marga malagung tumiring sang ganta pastat mojo long lalu angulati surya mangrang sang wayah iki ya budal ya terus ayo surakane wis nganti kok ya ayo wis dijak ya wis aja nganti ngeng padha keritutna sak laku jantraku nala garing Petra Upadene nggih kula aturaken mulat mara sang bagus sumundara nang kamanungsan Kang. Ayo. Ati karonaning kas wase yaneng marga Himalayat kong miring sang kanda
wasratmaja lang lalu hengo ladi surya mangrengseng wayahe umyung swara waryan sarawipun mantu Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi Ndrawati pun Sri Bathara Kresna ngaturaken pudya pangesta Kanjeng Koko Prabu ya jagat pangestu Kresna ya siya diatur pudya pangesta ana ngarsanipun Kakang wis tak tampa gawe bombong atinipun Kakang Mandura inggih sumangga pengamak Bajra tindahipun sajak nggadahi raos tuwin sloga ingkang beneh lan adat ingkang padatan wonten wigatos menapa Kresna wonten dawuh cekaos wae pun Kakang anggonku matur sak mengko supaya gampang tinampa dening Yayi Prabu Ndrawati nggih pangerti yo sanyatane suwanipun Kakang iki ora kok saka negara Mandura tumuju negara Ndrawati babar pisan ora nanging nalika semono aku katimbalan sana ngersani Yayi Prabu Duryudana ing negara Ngastina. Inggih. Ingkang ora ana liya wigatipun Kakang ditareni sartane disuwuni pamrayoga dari Yayi Prabu Jogapitana. Ingkang ora ana liya wigati babagan Kadang Pandhawa ingkang padha nduweni gayuhan. Ingkang ora suwe meneh bakal miwiti mbangun Candhi Saptarengga. Kresna pun Kakang duweni pamrayoga ana ngersani Yayi Prabu Duryudana lan Marasata Kurawa nanging mung dimentahke kaya-kaya pun Kakang iki ora ana ajine sartane ora ana gunane luwih-luwih sapungkuripun Kakang saka kraton negara ing Ngastina malah aku nyumurupi lan aku ngerti dhewe lan pun Kakang uga merpeki dhewe ana dutaning Nalendra Ngastina ya sing dadi serayane wong-wong Ngastina ingkang ora kejaba Nalendra ing terang bulan jagat sing jejuluk Prabu Sakra Sangkara malah aku uga ngerti ana pendhita tuwa Kresna kula kang saka kuwi gandeng kahanan kaya mangkene anane serayane wong Ngastina ingkang duweni lekas sartane gegayuhan kepengin mateni sartane gawe ringking para Pandhawa mula kang saka kuwi Kresna Siadi Ndrawati tak jaluk sing ati-ati aja ngasilena ing kaprayitnan Kresna gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir genjang ing alis risang baweh gandrung Dring kantos pun sampe mbal wacana samangke nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna saged nampi pangandikanipun nata ing malih Sang Prabu Baladewa kedadèking sumula saking Gandara nenggih praptani Sang Hyang Kaneka putra Pindawane karo kagat nata Ndrawati wae Dange suarane kaya blek linali saya ngatriya triyas mara marang risang kadirate
Rate ratu ratune mangsa kara kembang jaya kusumase merengka wula satedak paduka Iwang Pikulun nganeka putra ingkang wayah punata Ndrawati kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Pukulun awrengencang larudaya Pak Pong Bu bolong kali cedhe sapa sing gawe ya Gulapnata Ndrawati Prabu Bathara Kresna ulun tampa mboya liwat pangestu ulun tampanan ya nggih paring maestu paduka badhe kula cancang pucing weni dumaweng wijang keting pradaya saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Ya. Wayah ulun sapa iki? Menika ingkang wayah ing Mandura pun Baladewa. Ya wayah ulun sapa? Baladewa. Wah, jan kok ya. Ulun ki lalos. Lalos niku napa? Lali Baladewa ulun lali. Ha iya. Baladewa ulun nama wiyar nangis ulun tambah nono. Sampun pundi? Pukulun bekti kula kunjuk. Sapa iki? Kula ingkang wayah pun Sencaki. Sencaki ya ulun tambah biaya pangestu ulun tambah nono. Kula tampi. Wonten wigatos punapa Pukulun teka rawuh? Tedhak wonten negaring Ndrawati damel kagiat sutaning manahipun ingkang wayah pun Bathara Kresna. Ngene ya Kresna. Kados pundi? Wah, jeneng kita kok nirake karo angan digaulun ya. Peh. Ono rada papeh. Mangkene yekti engko panjenengan ulun praton ing negara Dwaraka iki mboya saka kekarepan ulun pribadi. Nanging panjenengan ulun sak mengko nampa dawuh ngresaning Sang Hyang Manikmaya Sang Hyang Pramesti Bathara Guru. Iki ingkang mboya ana kejaba wigati panjenengan ulun kudu sowan nang ngarsa kita ing Ndrawati ingkang wigatine nyuwun ngambil wujuding kembang Wijaya Mulya. Nuwun sewu. Iwang Pikulun Manikmaya dawuh paduka kine nyuwun ngambil wujuding kembang Wijaya Mulya badhe dipun menawaken. Ngene ya Kresna. Samengko ning Kayuwangan Suralaya ke Taman Dahuru. Samengko ning Kayuwangan Suralaya ke Taman Gara-gara. Kamaka dawuh Iwang Pikulun Manikmaya bisane wali nirma Majati Jatin Mahmulya waton tinunggan dening wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Kresna gonjang gancing langit kelap-kelap katon lir genjang sang mawe gantrung sabaran kadul wukir moyak mayek saking Tias Balewara lumare sang gandrung kocap kacarita Sang Prabu Sri Bathara Kresna dupimindhangan panjenenganipun Sang Hyang Bathara Narada nalika semanten arsa nyuwun ngambil wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya sakmangke Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna sigra mespadaken Sang Hyang Bathara Narada kanthi kaweninganing penggalih duwiten mespadaken pringsa bilih menika jatosipun panjalmaning Duratmaka kawil sigra mateng aji pameling ingkang kapandhuk aji pameling panjajawi namung wujuding pusaka negari Ndrawati ingkang aran Kyai Senjata Cakra nalika semanten tangkap ing samita Kyai Senjata Cakra tumempuk jajane Sang Hyang Bathara Narada nalika semanten ical wujuding Sang Hyang Narada badhar jati ning wujud nenggih nalindring terang bulan jakan iki Sang Prabu Sakra Sangkara.
Edan. Edan Kresna lara apa to? Iki mau yen to Siadi Durwati ora nggunakake kaprayitnanmu mesti wae bakal katriwandan anananing Praja Negara Durwati. Inggih Koko Prabu. Lah iya. Ora pangling kuwi marak panjalmaning Ratu Trangbulan Jagat sing jeneng Prabu Sakra Sangkara. Oh, menika to. Ha iya. Wah, Edan yen ora prayitna modar tenan iki. Kula kinten babakan kawontenaning Nalindra Trangbulan Jagat pun Prabu Sakra Sangkara mboten sah dipun penggalik. Lho piye? Sak mangke kula aturi ngatosaken dumateng kawontenipun para Pandhawa. Ya, yen mangkono tak kanthi sumusul para Pandhawa ana ngendi pawane? Wonten ing Harga Himawat kula Prabu. Ya, tak dhereke Kresna. Den prayatna ya dek ya semurine kopale tityane gandayane Trisunya Purnama sasi mbel sak dulite aja slendro sik. Mel. Lancang. Ndhe bendara kok padha ora tanggap sasmita. Aku kok sumelang. Ndara-ndaraku para Pandhawa sajak kaya-kaya nampa pacobaning dewa, sajak kaya-kaya kena Girigoda. Tunggune ning kene wae, Arida mawara mangapura murahan. Tengarane ngajurit kong maguru gongso. Kacarita Sang Prabu Puntadewa ingkang wis dumunung embaning Harga Himawat dupi mulat cahya sumunduring awiyat nalika semandatan kalan priksa bilih punika Kyai Semar Badranaya dan para bekti sedaya para kadang Pandhasana Tanggarawati. Kakang Semar Badranaya. Ya lungguh.
lungguh lungguh. Lungguh. Bala para Pandhawa yoga mulung angung siring prasata Kurawa kambak kesra katitik mira rayot sagung praratu Kakang Semar teka mapan ning Arga Himawan iya Puntadewa iya Raharja sowanmu pangestune Kakang Badranaya slamet sowan kura ana langan Swijapa ya syukur-syukur untung ora gaglak macan ning dalan Kresna slamet tekamu Kresna Kakang Semar ya pamujine Kakang Semar Badranaya praptaku ora ana langan Swijapa iya Gleto sapa antil ora Werkudara slamet Werkudara. Pangestune dipol kakangku. Sowan kurang halangan Swijapa. Ah iya, kok durang ngaturke bekti karo aku ki karepe piye? Kowe iki sing momong aku kok durang ngaturke bekti. Abimanyu slamet praptamu. Pamujine Siwa Semar sowan kura halangan Swijapa. Aku dadi rambutmu mbok ijo kaya suket ngono. Tren. Gareng padha Darjo. Slamet. Kowe karo wong tuwa kok sageleme dhewe. Sageleme dhewe ya ben. Kowe karo Bendara Jangkar. Karo Sinuwun Puntadewa kok mung pinta-pintu dewa. Murang tata. Wis ben. Kowe ora ngerti apa sing dadi karepku wis cangkemmu meneng. Ya wis. Kakang Semar ana wigati apa? Teka sak mengko. Mapan ing Harga Himawan Kakang Semar. Kamangka samestine Kakang Badranaya uga mangerteni marang lekase para Pandhawa. Nggone duweni gegayuhan kepingin bangun Candhi Saptarengga. Mungguh langsiting para Jawata. Bisa kelakon sampurna gegayuhane para Pandhawa lamun tinunggon sartane sinerayan dening Kakang Semar Badranaya Kakang go apa aku ngewangi kowe ora sudi aku ngewangi kowe ora duwe rasa eling kowe padha ora duweni rasa mawas diri rasa rumangsa ngruwangsani padha gak gablek kena ngopo Kakang Semar ngendika sing kaya mangkono tak jlentrehke sababe ning kose kaya ana arep sing prapta mrene iki piye ucap kacahe to Gus Manten dereng paripurna ingkang sami mbal wacana anenggih wujuding Gandharwa Gidra ingkang tansah neksa namung panjalmaning satring Madura Sang Raden Arjuna kalaning jagat gawening para dewa tupeden panteng dening Kyai Lurah Semar Badranaya badhas daning wujud Hyang Arjuna eling dhateng sembanira
sing padha rawuh mrene. Sinuwun Puntadewa, Kresna, Werkudara lan kabeh wae sing teka sik do gelem ngrungokke. Ngene. Kowe kuwi pengayomane para kawula saindenging Nuswantara sing dumadi saka suku, saka basa, saka tata cara werna-werna. Pinudi bisa manunggal tetunggalan kanggo gawe naleni para punden biyen. Tilar sabda kang unine Bhinneka Tunggal Ika Tandhana Dharma Mangruah. Wujude kuwi beda nanging rasane padha. Yen arep tentrem negaramu kowe kudu duwe paugeran 5 perkara. 1. Kowe kabeh kudu wani mbelani bumi kelahiranmu. Ping pindhone, kowe kudu gelem ngayomi marang para tapa, para sugata kang sedeng ulah puja brata. Iya Kakang Semar. Ping 3, kowe padha kudu tresna marang sapa wae. Aja mbedakake gedhe cilike derajat pangkat apa dene panguwasa. Apa meneh melarat sugihing kadonyan aja tok gagas. Lho. Kowe iki satriya, kowe kabeh iki satriya sing ora kena ngoncati kesaguhan kanggo sekaweca. Kuwi sing angka 4. Banjur sing angka 5. Kowe kudu wani mbelani bener nanging bener ingkang adat dasar adil. Ora kok mungguh benermu dhewe. Nek ming dirungokke gampang wae. Tak kira nek ngrungokke omong aku kabeh do krungu, wong do urung budhek. Ning ngrungokke omongan iki gampang, ngomong ya gampang. Ning nglakonine sing angel. Mula yen arep padha gampang kudu nganggo sarana Pancasara. Panca teges 5. Nang kene sara kuwi padhang, mula kudu landhep nanging menehi pepadhang. Dene apa kang disebut Pancasara kuwi mau? Sepisan kengaran guna kang angka 2 arane Sudira, ping 3 Susila, ping 4 Nuraga, ping 5 Sambegana. Guna iku teges kapinteran, Sudira iku wani lan tanggung jawab, Susila iku bisa srawung marang sapa wae. Nuraga kuwi kekuwatan. Sambegana kuwi wicaksana. Ya kuwi sing bakal bisa gawe tentreming negaramu. Tak kira rasa oke-oke le Semar njlentrehke. Wong enom kuwi saka mangsani ngerdi omongi ming mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Bakune nek kowe arep tentrem negaramu ya cakno, lakonana sing wis tak omongke. Nek ora ya ora sah nggugu omongane Semar. Ora sah nganggep Semar iki dadi pamongi Pandhawa. Suram tiwang ora kenging lir mangus kang layon penyoy lang kang memanis wadane ira layo kumbal kucem arah nyomaratani Kakang Semar sing gedhe pangapurambu ya Kakang. Ngopo kowe? Lah kok terus kowe ngrangkul nglumpruk kaya ngono terus nggujeng kopekku. Sak geleme dhewe ngopo kowe nglumpruk ngono apa? Nyun pangapunten sakathahing lepat kula. Luputmu apa? Krana sapangge kula wantun
badhe mejahi dumateng Kakang Semar. Nalikanipun kula wujud yaksa. Samangke kula nampi dawuh saking salah sawijining pandhita ingkang ngeduga paring dawuh bilih kula kepingin maluya nirmala temajati. Keduga kedah mejahi dumateng pun Kakang Semar. Wis. Linggo kene. Aku tak neruske rembug mboten Kakang. Sak mangke kula nyuwun dipun mejahi kemawon. Wis. Ora ngono ora manut mah tak pateni. Monggo. Ora. Lungguh kene engko sik nek arep pengin tak pateni ya engko lungguh kene. Yata laruta saking kutha Sangkara kula yen tan mutusa sang Sri usum meplong rasaning para Pandhawa Kakang. Nggih sik. Sapa Makprot Pak? Werkudara. Dudu aku. Aku Kakang. Ratu Ngentutan. Piye sinuwun Puntadewa piye? Gandeng wis sumeplong rasaning para Pandhawa sartane para Pandhawa wis padha ndodhong kaluputan. Puntadewa dhewe uga nyuwun mangapura ana ngersane Kakang Nayantaka. Gandeng wis padhang kahanane Kakang ayo tak kandhi. Sak mengko miwiti lekase para Pandhawa nggone bakal mbangun Candhi Saptarengga Kakang esuk mengke riyen. Kena ngapa kula mapan enten mriki merga sing sepisan ben para Pandhawa menika sadar. Sadaripun saged nggadahi rasa ndarbeni rasa rumangsa lir ngrumangsani. Aten iya. Ha iki ping pindhone kula kaya ngrasa lan kula ngerti nek sejatine enten durat maka sing memba wujude Sinuwun Ndrawati lan sak mangke ngasta wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada. Lah niki mung kantun sawijining perkara niki. Nek layang Kalimasada baline ora saka Sinuwun Kresna tetep bakal diarani maling sing jeneng Sinuwun Kresna niku. Njaluk pamit Kakang. Pancen rikala semana Kaka Prabu Kresna rawuh ning negara Ngamarta nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada Kakang. Rikala semana aku ya wis dielingke marang Sadewa nanging ndak rasa aturing bocah nom ora bisa dipercaya. Lah ngono kuwi lho. Wong ki nek kulino nyepelekke karo sing luwih enom. Ya senajan to pengalaman kuwi menang sing tuwa. Ning nek bab kapinteran kuwi luwih unggul sing enom tinimbangane sing tuwa. Iya Kakang. Lho lah iya. Banjur kepiye yen to kanane kaya mangkene. Sinuwun Kresna ditutke, aja kere kok senengane ora.
sinayeng manggelung makruk mining cakra baskara walah panus maning jajalanan ana wujuding menungsa ratatanan ingkang keduga memba wujuding nata Ndrawati ya aku Prabu Rara-Kresna. Wolah sikak. Wolah. Kresnane misa-misa bola-bali panjal maning jajaran. Kowe panjal maning mungsuh. Ayo. Layang Kalimasada tak jaluk. Ora panti-panti tak baleki yen durung gumlundung mestakane nata Ndrawati. Di sini kan Kresna. Walah, menungso ratatanan. Lah kok teko dadi wujuding Kresna pindha warna. Teko sak mengko dayane ampuhe kagila-gila. Minggir. Niki gawean kula niki. Mudar ora. Gareng Petra Bagong rene. Nggih. Aja mung tekan sepuluh kiri damu panat. Adalah. Ayo. Jirat kaya menang. Iya. Wong tuwa ora tau duwe pikiran resik. Petra. Amplope balekke. Iya, balekke. Iya nyanya. Iya. Iya. Sana ora. Kene melok ngene.
Keri. Panjabala para Pandhawa miyoga mulung manyung siring para Sata Kurawa. Kakang Semar kenapa Kang? Sing ngetruk Mr. Bean. Mula ya iramane. Semelang mobile dilindes tank. Kakang Semar aja celemongan. Mboten celemongan menika. Mboten celemongan kula menika. Nek kelingan lelakone niku arep mangan roti siji dirubung laler. Monggo dipun wiwiti. Iya Kakang Semar. Ha iki. Sakmenika sampun prapta wonten ngajenganing inggih menika Candhi Satarengga ingkang samangke badhe dipun bangun. Iya, nggih. Monggo dipun wiwiti. Gandeng sedaya sarana sampun cumawis para Pandhawa sampun sami nyekseni. Sinuwun. Yata laruta saking kuda sang Kurukula. Yen tan mutusa sang Sri. Ya jagat pangestu Ngrawaya Bathara jagat para Pandhawa Kakang Semar midhangetake apa ora iki kula krungu enten wong ngomong jeluki para Pandhawa apa budi aku pengen tak dianguran nimbali kowe kurang ajar karo wong tuwa. Nuwun sewu. Wonten suwanten nanging tanpa wujud panjenengan sinten takon karo aku. Ya aku iki wong atuwamu. Ya aku iki Prabu Pandhu. Nang apa aku mung wujud swara kaya ngene ya mergo aku iki wujud Prabawa. Aku iki mung perbalane Prabu Pandhu. Kowe tak omongi ya, tak omongi. Yen kowe arep kelakon kasembadan nggonmu mbangun Candhi Satarengga. Ana syarate. Menika Kanjeng Rama Prabu Pandhu nyuwun syarat sarana. Iya ya. Lajeng syarat sarananipun menapa? Kudu ana sajene. Aku njaluk sajen bekakake Janaka. Kresna sinayang manglung mangruk mining Cakra Baskara Gatotkaca wonten dawuh ora pangling to karo swara iki. Ha iki mboten. Coba wis padakno sapa? Pun kula serete wae. Wah! Lara apa to? Wujuding berkasaan sing arep nggiri kuda. Pripun iki Sinuwun Kresna? Prayogane ditutke. Ha nggih. Mang tenggo mriki riyen Sinuwun Puntadewa. Iya, Kakang.
Wah! Waduh. Hei. Wah! Hei. Wah, nek ora minggat cilaka iki, yo. Kota Pandhata Katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Jenggiwara mlayu-mlayu kena ngapa ketiwasan Penemban ketiwasan piye wah ora jebul anak Pandhawa si Gatotkaca sing wau sonten pun gelut kalih kula niku lantip ra kira-kira lantip tegese lantip sopir bis lagi lantip niku iso ngerti marang barang sing ora ketok lantip tegese piye nah mangke kula semagaken Penemban minggir tak trajange dhewe Semar Badranaya kowe menungsa ingkang murang tata keduga sak mengko bakal gawe srana patine Pandhawa sik kowe kok gawe-gawe kowe nek ngelehi mbok tuku mie ayam wae ora sarep reka-reka mangan Pandhawa ayo Badar ora Badar tak uyuhi kowe Kiai Semar teko ngomong sing kaya mangkono aku iki pendhita ampuh apa? Kowe jeleh dadi dewa apa piye? Kowe jeleh dadi dewa apa piye? Ayo. Salin, bali, adus, pakpung, gek bubuk penak. Ora sarep mangan Pandhawa. Nek arep mangan mbok liyane wae. Iso ana bocah Sukerta liyane sing luwih enak mangane Pandhawa. Pandhawa iki kuru-kuru. Aku ora wae luwih Sukerta lemu-lemu, panganan luwih dagingi timbang Pandhawa. Ayo bali. Ora bali tak ruwat tenan kowe. Ampun Kyai Dalang. Wah. Wow. Ampun, Wah Semar ampun. Ayo bali. Ora bali tak ruwat. Napa pun wantun ngruwat. Ayo gawe putu sik. Wong arep ngruwat ki syaraté kudu ndek putu. Mongko aku urung duwe tak gawe sik. Anak bojo men dereng gadah. Cangkemmu ki ora. Ayo golek. Ayo bali. Bali. Ora bali tak uyuwi tenan iki. Yo, hati-hati. Sopo kae? Rejo. Rejo. Jeneng asline Reza ning gandeng angel nyeluke Rejo ngono. Kala kowe minggat to kowe. Njaluk pamit ya. Halo. Wah, bedagalan.
Aja kethek putih. Arep kadang bayu werkutur aku wedi aku. Hei! Biajian. Bali, aku tidak apa. Ayah kafu terjadi, jadi kafu terjadi. Bali ora, bayi. Arep pandi karo aku. Oh ka, arep pandi karo aku. Oh ka, arep pandi. Oh ka. Bali. Salin. Wah, jan kok ngrekos gimana? Mun ngapunten Ratu. Bali. Inggih. Bali ora bali ketat. Iyun amin. Ombyahing samudra temengkeng lentes. Alon kegulungan. Saya akeh kelilip sing padha tekan Indraprasta sebelah kemparat budi bamuwe. Bali, tak terke. Iya. Itu, nggih. Ben. Hop. Werkudara aku ayam ana werkudara. Aku ayam ana werkudara. Wis menggat ngono. Wis disapu barat barang ora. Yes. Lagi iki semari sosal to. Wancine wis paripurna. Kabeh padha slamet. Selamat ya Ndongae urung kok ora senengane kisra ora. Mun purna. Gatining carita. Tru, cengengesan guyu apa? Ha ya eneng wae. Wis 4:30 Truk, selak kruyuk laler iki lare wis do metu ae. Matur sembah nuwun Ndara Werkudara. Pun sak piyantu kalih lekase para Pandhawa. Aku sing ngaturke panduwun Ngursari dipul kaganggu. Nggih. Pungkasane ngatur kula nyuwun pangapunten sedaya kaluputan kula. Wela. Jenggiwara iki. Sedaya kaluputan kula nyuwun pangapunten nggih Ndara. Yo Sempar.
Kathah kladuke ngatur kurang deduga kula nyuwun mangapunten jernyatanipun menika babaring cariyos ringgit para sedalun atas. Elek apik kababar wonten mriki. Ya. Namung kados pundi carane anggenipun sami milah lan milih pramila sakmangke wonten pungkasing adicara ringgit purwa wonten kang nami golek menika tujuanipun goleki sing becik lan sing ora becik. Ya. Sekalian kula nyuwun pamit sak rombongan kula. Mugi-mugi sak pengker kula sak rombongan warga lan dharma sapi naring arayu wilujeng sambikala kecandak apa kang den uyak. Slamet to sing nanggap. Slamet to sing ditanggap. Slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehane. Petro wonten dawuh, Pak. Kowe kok malah nguring-nguring kakangmu iki kok. Bonange kek ditabuh. Ngestaken dawuh, Pak. Goleke aja lali, golek aja lali. Matur nuwun. Pungkasing ngatur kula slamet to sing nanggep. Wis, ampun to niku. Nggih dibaleni nggih prayogi. Matur nuwun rahayu Kang Samya, rahayu Kang Samya pinanggih cekap semanten atur kula. Salam budaya. Kono gak ditabuh.